netes. Mudah-mudahan perkututnya berkaturangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu sugeng pinanggih karejana kawilujengan. Bisipun ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe mang diangkat kamotan kamuyan sejat lan pangkatipun lan mugi mang diparingi bagas paras jasmani rohanipun lan batinipun lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun lan mugi dipun tambahi rezeki ingkang kathah limpah ruah kloridhanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados para sedulur, niki channel Solawe badhe ngajikake utawi nyuguhaken nggih menika berkaturanggan ingkang bertuah, ingkang mistis, ingkang magis, ingkang keramat. Nggih menika perkutut berkaturanggan ingkang bersarang teng pohon jambu. Kirang langkunge saking tanah niku sekitar 1 meter. Cendik badhe itu. Kira satu dodo tawi di bawah tengisore leher. Terus perkutut menika tim channel Solawe dipun sanjangi para sedulur wonten teng wingking Bali Wismanipun wonten perkutut berkaturanggan ingkang bersarang teng pohon jambu. Kira langkunge sekitar 1 dodo dhuwure anggenipun bersarang. Dan iki tim channel Solawe menuju ke lokasi. Mugi-mugi perkutut ingkang badhe dipirsani perkutut ingkang berkaturanggan, ingkang bertuah, ingkang sae. Dados sedulur, iki kebetulan panggilan menika teng belakange teng wingkinge griya kosong di seradi keramat, seradi mistis dinggeni perkutut bertilem berkaturanggan utawi bersarang berkaturanggan teng lokasi wingkinge griya Bali Wismanipun. Iki termasuk griya niku nggih griya keramat kosong nembe kosong. Nggih kadang kala wonten penampakan makhluk astral ingkang gawat, ingkang rasa ridu pecah cilik-cilik ngoten. Dados tim channel Solawe nggih mboten gentar tetep dipun lokasi dipun tuju dipun padosi kados menapa perkutut ingkang tilem teng lokasi pohon jambu teng wingkinge Bali Wisma teng dereke kawula. Kita dados sedulur niki tim channel Solawe badhe menuju ke lokasi, tunggu hasilnya. Anu ningali perkutut niku lho. Nggih, tilem teng wingkinge griya mriku teng pohon jambu. Nggih ageng gedhe katuranggan kok. Lah nggih 1 meter. Perkutut bersarang di pohon jambu lur. Mudah-mudahan berkaturanggan. Sedang angkrem. Perkututnya ngantong semar lur. Wetenge jembluk di pohon jambu. Kurang lebih sudah 1 minggu lur anggenipun
angkrem. Mungkin 1 minggu lagi netes. Mudah-mudahan perkututnya berkaturangan. Terbang loh. Ini ada telurnya berapa loh? Telurnya 2 loh. Telurnya 2 angkrem Bruna. Mungkin minggu depan sudah tetes. Kurang lebih 1 meter lur ketinggian. Ini perkutut bagus, berkaturangan istimewa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pos dulur, niki tim tenan Solawe yang gini pemirsani perkutut berkaturagan besarang di pohon bambu teng Bali wismanipun griya ingkang kosong ingkang kramat. Teng mriku perkutute dilem kirang napa niku, teng mriku perkutute niku bersarang teng mriku kirang lakowe sampun 2 minggu. Nah niki pun nangkrem. Niku telore kalih lur. Mudah-mudahan benjang nempun netes badhe kawula rambut. Dados anggenipun kawula mirsani menuju lokasi perkutut bersarang di pohon jambu di wingking Bali Wisma. Mugi-mugi meta manfaat barokah ngecekapi semanten para sedulur. Pablih wonten atur katane kala kang sae sadèrèngipun ngapunten sakathah-kathahipun. Wabillahi taufik wal hidayah waridha wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana wiji abang nang telengi bumi, kairing para nabi wali. Alhamdulillahirabbil alamin.